Selamat malam Wilujeng Dalu Pak Minto. Selamat malam Wilujeng Dalu Pak Minto. Nggih, Wilujeng Dalu Mas Andi TB ya. Luar biasa dalu punika Pak Minto, hebat senajan kahanane udan Mas. Tenan, iki udan-udan barokah. Ya. Kanggone Kakek Sugiono. Pak Giono iki ngawur ae. Lah iya tak. Ning yo nek lupute najan to nyebut kakek ora urung dinengkas ya dadi kakung utawa kakek. Nggih, Iki udane udan barokah. Betul, Mas. Mugi-mugi barokah kagem manten sakloron. Betul. Insyaallah anggone dadi bangun bale Wisma Agung. Betul. Pinarungan barokah dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. amin amin. Aku nek perkara udan iki jane seneng, Pak. Lho, sing penting siji aja nganti ana bledek. Lho, Lah nek udan iki mesti kaitane kali bledek to Pak Minto nggih. Ya cok kalau mongso ngono. Lah kowe kok wedi bledek iki masalahe apa Mas? trauma, Mas. Lho, zaman aku dilairke mbokku iku perkara bledek aku trauma. Lah kene Mbokku pas bobot 9 wulan 10 desa. 10 dina. Lah ya manggone ning desa. Oh, Ben iya. ra ana bidan. Zaman biyen pancen ndek enek bidan Mas. Enenge mung dukun bayi. Ben cepet mergo nglarani ben cepet rabah sawah dilalah udan riwis-riwis. Udan rimis-rimis. Ning tengah sawah ana bedek. Dayer. Mbokku semaput tek aku metu separo. Zrut. Aku ning kono karo tingak, dinguk, tingak, dinguk. Ana bledek teh. Dayer. Aku wedi terus mlebu neh. Zrut. Dadi genep bledek ping 10 iki mbokku jahitan 200. Perkara mlebu metu. Lah kowe kok ngantek ngapalne perkara. Mesti niki ya ora ngono saking gobloke si bayi kuwi. Lah nggih, bayi. Der bledek pertama metu separuh dingak dinguk. Nggih. Der metu kabeh noleh balik dingak dinguk wayahe. Tolah, toleh. Heeh. Lah kowe gak nyapo lahir cenger kok tanganmu gak mbok tok nesik dadang ini ndak ditulungi wong kowe iki kok. Metu tangan begar ya dalane mboke suwek kabeh to Mas. Goblok kuwi. Oh bayi iki metu tangan gegam. Oke, nggone Mas Giono Pak Giono karo Bu Mutiah. Muntiah. Muntiah sapa to? Garwane Pak Giono niki Bu Mutiah nggih Pak Minto. Ah. Tiang mriki niku mboten kenal nek Bu Muntiah. Ngerti niku Bu Kentik. Paham napa mboten wonge cawili Pak Sugiono gawedi iku nek ngambung ora tekan. Lah Ance-ance kursi. bukan masalah ngono karena faktor keturunan Mas. Ngono ta Loh, Mas? Bu Mutiah iki putrane bapak iki jenenge Mbah Kayat ya to. Heeh. Mbahe Bu Wedok iku butuh minah, wonge ya cilik-cilik. Ning sayang sithik Mbah Kayat iki brengose sak boh gedene Mas. Dawa brengose. Niki alhamdulillah sewanteng Pak Sugiono. Wah, piyantun jan mau weneng ra omong belas. Pak Giono kok Mas. Mek mesam-mesem meneng Loh. anteng Tahu saking. geran lho Mas. Napa, Pak? Diam itu adalah emas. Lah nggih kula nggih gumun wonge dhuwur takane mau weneng. Saking menenge lho, tanggane ra ngerti utange Pak Sugiono piro. Tenan. Nyapa Pak Giono dadak diutang barang lho. Piyantune ku ora utang Mas, mergo Pak Giono niku urip niku apa anane. Nah, Apa anane? prasaja moh nika-nika ora kemrungsung, ora kemrangsang. Betul. Usahane wakeh lho Mas iki. Apa, Mas? Peternakan ayam daging gitu Pak Pitik. Sing paling sukses iki siji Mas. Apa? Bakul suket. Terkenal iki Giono suket. Oh, karo Muntiah kentik. Pas Wah. Lah ya aja didelok saka gaweane Mas. Sing penting ku halal. Betul. Buktine sukses bengi iki anggone nikane putrane tasakuran nanggap Pak Minto sak bintang tamu. Nah, Urung karuan wong sugih gelem nanggap wayang. Betul. Ning atase Pak Giono gelem nanggap wayang meriahe kaya ngene nyenengke tangga teparune. Wah tenan Mas. Daleme pirsani to. Suket tok. Ngibadah sing paling mulia. Napa, Pak? Ngibadah sing paling berharga kuwi nyenengke liyan. Oh, Percaya apa ora? Iya. Kowe umpama protes, aku ki ngibadahku salatku ora tau tetel. Ning ibadah salat mung kok nggih dhewe. Kowe dikir ben bengi ngantek pirang-pirang jam. Rumangsamu wis apik, nadyan to apik ning kanggo awakmu dhewe. Kowe tirakat melek utawa tirakat
poso ning lek kanggo awakmu dhewe. Mula dawuh Gusti Allah tirakat utawa ngibadah sing paling apik kuwi ngibadah sing gawe senenging liyan. Lah, Ngenteng-ngentengi sesangganing liyan. Lho, peparing, dono driyah, nyenengke. Rungokne omonge Pak Minto iki, wong kuncine wong urip ki anggere gelem nyenengke wong, insyaallah munggah swarga. Nggih mboten Pak Ya, Minto. ha. Contone kaya Pak Giono, bengi iki nyenengke warga, nyenengke tamu undangan, nyenengke anake, swarga panggonane. Pak Minto dadi dalang nyenengke penonton swarga, sinden waranggana yoga nyenengke wong akeh swarga. Kuncine wong urip niku nyenengke wong akeh nggih Pak nggih. Iya. dadi nek nyenengke wong akeh, Munggah swarga. lambemu nek krungu malaikat ditapuk langsung balik lho kowe. Kok keminter kowe. Lho, bener ya Mas ya. Jare nek sapa bener? Ngendikane Pak Minto, Sapa wae sing nyenengke wong akeh munggah swarga. urung karuan. Lah kowe ngerti cah wedok sing nggone poluan. Sing nggone ngujang, ning ngunut. Kae wong wedok nyenengke wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Kowe ndek mlebu swarga apa ora kuwi? Pripun Pak Minto Wong niku? kemeruh ngono. Teng unut teng ujang sampean nate to Pak? Hah? Lah kono RT-ne ya bendina. Sampean nate niki? Aku lek nang Kujang ora tahu. Lah temu di Ning Unut tahu aku. Ha. Rito lah akeh wong wedok nyenengke wong lanang to. Boh, aku mek ongak-ongak tok. Lah sampean iki yo seneng wedok seneng. Nyenengke wong ndek mlebu swarga apa ora kuwi? Mas, sing dikarep niku ora ngono kuwi, artikulasinya sudah berbeda. Sing Nah. mengunut ning ujang nyenengke wong kakeh kae mergo ning kono kae mawa pamrih golek dhuwit. Wong angger golek dhuwit ku neraka, nyambut gawe kudune ku ikhlas sah lahir batin. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh Kudu ikhlas, ora njaluk bayaran atau ora Nah, njaluk kuwi. dhuwit ben mlebu swarga. nggih to, Pak? Iya, contone umpama kowe bar entuk bayaran lemu dadi pelawak. Kasarane sing pirang persene mbok wenehke kanthi ikhlas. Kuwi ngresiki bondo sing mbok tampa, kuwi tegese sampean bakal dicadhongke swarga. Swarga. Dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa pamrih, Iya. ora njaluk bayaran ben mlebu Swarga. Jenengan teng mriki nyenengke wong akeh mboten? Nyenengke. Nek ngono kok sampean bar dalang mulih ora dibayar karo Pak Sugiono. Loh, Ikhlas apa ora? Ikhlas aku ora apa-apa. Ora Sing dibayar. ora apa-apa, sing penting yogane dicukupi. Nek aku ora dibayar ora apa-apa. Ngono iku jenenge ya ora ikhlas. Ora ikhlas. Nek ikhlas ku rasa dibayar. Aku ora dibayar, aku ora tau nampa dhuwit. Lah sing nampa sinten? Ibuke cah-cah, Lah, aku ngono- ikhlas. Ngono iku padha dibayar, Pak. Loh, Sampean gak Ning kan ora ikhlas. bayar aku. Masa sampean utawa Bu Sri kuwi tetep dibayar. Kuwi jenenge gak ikhlas neraka sampean. Sopo Beda mong karo aku. lek dibayar iki tegeske Pak Giono menehke dhuwit ning aku. Kuwi tegese aku dibayar. Lah wong sing dibayar ibuke. Dibayar endi wong aku ya ora nampa. Butuhku mung jejeg iki, rampung aku ya mulih. Pamitan aku ya ora diwenehi. Sing diwenehi ibuke. Dadi sampean Ora oleh bayaran, ikhlas. swarga. Swarga. Nek kowe Aku wis lunas kok, Mas. Aku wis lunas. Ya Pak Minto wis dibayar Pak Wis, Minto. ah. Aku ning Pak Minto kok. Wes saiki karo awakmu. Karek kowe. Lek golek swarga kowe kudu ikhlas ora nampa bayaran. ikhlas piye omahku tuban Lah aku mulih numpak apa ora dibayar. Nunut, nunut Srendra. Kowe jek pengen nampa bayaran. Yo to Mas. Neraka kowe. Swarga wae Dik, Pak Minto. Heeh, swarga. Awake Dik. Oh, sampean wong loro, Swarga Swarga. ikhlas kok. aku Neraka. oke ra apa-apa. Neraka nggoni wong loro aku ra apa-apa. Aku tak ning gone neraka sampean ning swarga. Lah Nek ngopo? eling-elingen. Piye, Mas? Kowe wong loro ning swarga nyumet neraka kok nyilih geni saka neraka, tak tapuk cangkemmu pisan kowe. Kecuten yo wis ayo. Pak, Ayo. sampean rokok ndak, Pak? Aku wis nggawa korek kok. Kowe geni kok neraka, swarga ora ono geni. Aku gelek. Aku ora nyilih nerakamu. Duh. Aku telepon Telepon sinten? Bathara Brahma. Kok saka Bathara Brahma prek. Lho, kalau telepon mawon mboke rambut geni, Pak, sing Nah. niku geni niku. Mongko aja dirungokno iki lho sing penting iki hajate iki dongane apa Mas? Ya didongakne muga-muga panjenenganipun Pak Sugiono pun paringi panjang yuswa kalian Ibu Mutiah. Amin. Saya-saya Mas Nanang kalian Mbak Eka
anggenipun bangun bale Nek nuwun sewu Mas Andi. dalem. Kula ngampil geni saka neraka iki. Oh nggih nggih mboten napa-napa. Jenengan balik te malih nggih. Heeh. Nang neraka ora usah balik, aku tak nang swarga. Tak lukir. Sampeyan iki malah do kucuk dhewe lho. Mas Nanang kalian Mbak Eka anggenipun bangun bale wisma dadosa keluarga sing sakinah mawaddah warahmah enggal pun paringi golekan kencana sing iso tata jalma menungso. Nah niki. Nah, iki Mas. Pripun? Iki sing perlu dienekke segi penggenan ki ning kene. Napa Pak? Mongko nuturi wong ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Itu ibaratnya lek awake dhewe sukses, tegese keluargane ayem tentrem, kowe nuturi Abdul. Apik. Wong tak rungokke keluarga men ora tau tentrem kok nuturi wong liya. Mula sadurunge nata wong liya awakmu ki tatanen dhisik. Nah, kuwi lho syukur nuturi manten kaya pinter-pinter. Wong kowe iki lak ngger tanggapan kuwi, Slendro iki. Wis ora usah mulih, lek tanggapan wis kono. Wis nang kok ngendi-ngendi ora usah mulih, aku ora butuh dikirimi dhuwit, aku ndek kaya dhewe. Ngono kok nuturi manten kene coba. Keminter. Nek kula mboten badhe nuturi, Pak. Lah nek kowe apik apa? Nek kula niku namung sharing wong mantene ya wis mantene ket ijabe tahun 2020 niki namung tasakuran. Niku badhe sharing tukar pengalaman, Pak. Dipiye-piyekno anggone bangun rumah tangga kan suwe aku timbangane Mas Nanang. Lah kowe suwe iki kapan lek mau nikah ndek bojo iki? Aku bangun rumah tangga kan sawetara wis entuk 40 tahun. Lho dadi Sik, sik. Lah umurmu lho piye dadi nganten kok 40 tahun lho. umurku 35. Lah sing 5 tahun Nerusno Pakku. Dadi gendakane Pakku tak rabineh lho. Lha sing apik lho barang iki. kowe jenenge anak-anak edan. Mas Nanang, Mbak Ika, Mbak Ika. nek sampean pengen dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah kuwi ora usah angel-angel. Kuncine mung siji, adoh ana mie sing akeh telu. Lho. Sik to Mas. Mie iki mongko enak lho Pak Minto nggih. Weh, Kok iki iso- malah tutur sing ora bener. Mie iki merupakan makanan. Lek ndek enek beras bisa pakai mie. Itu juga merupakan makanan pokok sebagai suplai pengganti beras. karbohidrate yo akeh Nah. Mas mie kuwi Mas. Kowe wong loro sing mbok pikir panganan ae. Lho lah mbok kon ngedohi Pasti mie. ngadohi mie kuwi ora kok mie panganan. Lah apa? Ngadohi mie sing akeh telu. Mie sing kudu didohi sing nomor siji ya kuwi ora kena mie suwi mara tuwa. Kuwi ra entuk dosa besar. Kok mara tuwa kok dipisui. Nah, ngundak Oh. kualat ora biru Ah, ah. walidin. Oh, tak pikir lek mie panganan. Iki Boten. cocok panjen. Enek tembung ridho firido walidin wasutolo fisutil walidin. Lah niku lho Pak. Apa artine Mas? Artine apa? Nggih, becik titik ala ketara. Sampeyan iki gawe angel-angel lho. Iya, heeh. Lah, mie nomor loro sing kudu diadohi. Mie sing nomor 2 kudu diadohi. Ora kena mie jeti bojone tangga. Kowe ora entuk, Gak entuk ya. ora entuk mie jeti bojone tangga, ora entuk apa meneh sapa komplek. Sik. Mijeti Bojone bojone tangga tangga. ora Ora entuk, Pak. lek ero. Lek raro. Wah, sampeyan iki malah mulang sing elek. Mie jeti tangga iku ora entuk, Mijeti krana ikhlas lho. Pokok raro ora apa-apa ikhlas. bukan mukrin. Sampeyan iku lurah yayakan mie jeti tangga, breng ngopo to, Pak? Iki ketoke kok pengalaman pribadi BGB. Nyapa? Pak lho, napa nate Pak jenengan mijeti tangga, Pak? Ora. Ora tahu lurah ki. Nek mie jeti rondo sering. Kowe Rondone rondone sapa? Rondone gune desane Pak Minto to. Iku mau sing nomor 2. Lah, Sing nomor 3 mie yang ketiga yang harus dijauhi ora kena mie susune rondo sing wis tuwa mundak mlebu rumah sakit ngombe susu sing kadaluwarsa. Lah kok sing mbok omong kok rondo terus to, Be? Lah nyapa no? Lah iki mang susune enek rondo. telu mi suwi mara tuwa, mijeti bojone tangga, mie susune Mie- rondo sing wis tuwa. Lah sebabnya apa Lah kok? nyapa tek mimi rondo sing wis tuwa sing nome akeh. Lah nggih ora entuk nek sing tuwa Pak mundak kadaluwarsa mlebu rumah sakit. Lek sing nom Sing nom nambah vitamin. Iki jenenge nuturi ora becik ngeten iki, Pak. Ngono kok nuturi tutur. manten iki mene sharing sing apik, sharing sing becik. ning enek benere Mas Dalem, Pak. Mas Slendro. Dawuh Mergo jroning pakeliran iki ana tontonan, kudu ana tuntunan, tatanan. Ning kene iki ganep loro. Ala karo becik. nggih.
sing ala tinggalen, sing becik nggonen. Dadi umpama Mas Andi nuturi kita iki mau kok ndak bener ndarani meneh urup-urup nyontoni sing ndak becik lek pancen kuwi ndak bener ya ditinggal. Nah, ngono lho, Mas. Iki dadi pikiran yang cerdas iki kaya ngono kuwi. Cerdas napa niki karo bojone mawon ndak rukun lho, Pak. Lho. Mula nyambut gawe nggih kedlarung-dlarung ora sukses. Beda nek Mas Nanang karo Mbak Ika, Pak Giono kali Ibu Mutiah. Beliau sinaosa bakul suket sukses kuat nanggapne wayang. Lah wong niki karo bojone duwe kaya karo wong wedok niku pelite mboten kantenan, Pak. Nah, iki lho. Monggo wong kan lho, kelingan sampean tau dadi manten ra? Tahu to. Di kacar kucuri ora? Kacar kucur. Lah, kacar kucur. Kuwi tulodo kowe lek entuk kaya kon nitipke ning ibune utawa ning wong wedok. Mergo wong wedok ki mujudke daringan sing iso nyimpen barang cupet kuwi engko dijembarke. Barang sing ketoke ndak cukup dicukup-cukupke iki wong wedok. Dadi lek entuk kaya aja mbok nggo dhewe, kuwi wehno ning wong wedok, kowe cukup butuh sak butuhe. Lek seneng merokok ya mung rokok tok, ngono. Nyuwun sewu, sampean ngaten iki nek mayangan blonjone sampean wehne sinten? Lah aku lek wis matur, aku ikhlas. Sing nampa ibuke Caca. Sampean kene bojone sampean Ha kabeh. iya wong jenenge wong lanang kok. Pak, Tanggung jawab kok. Kuwi jenenge wong lanang sing pekok. Lho sik Mas. Blonjo kok dikene sing wedok kabeh. Lah apa dana kenakalan iki lho ning ndi? Lah, iki sing ora kena nggo contoh. Lah nyapa? Wong ki kaya Pak Giono karo Bu Mutiah. Pak Giono nyambut gawe bakul suket siji payu 10.000 dikena ibu terus mula daleme yo apik. Kuwi jenenge wong lanang sing ora tanggung jawab, malah njlomprone seneng wedok tumindak elek. Wong lanang kuwi nek ndek dhuwit aja dikekno sing wedok kabeh, Pak. Terus umpama kaya 10 juta siwehke wong wedok. Sampeyan umpama blonjo 10 juta sampeyan kene bojone sampeyan kabeh. Wehne kabeh aku njaluk paling 100 200 nggih tuku rokok. Kuwi kleru. Sampeyan kuwi marai elek ning bojo. Ya nek bojone sampeyan garingane apik, tumindake apik, tidak tergoda imane. Dan nek bareng dijekne duit akeh terus tergoda imane. Mlebu metu ning gone salon, rambut direbonding, irung disuntik solikin. Silikon tak Yo silikon. Mlebu salon bendina krimbut. Mas. Krimbat ya, Mas. Krimbat iki perawatan apa? Rambut. Lah ya nek rambut kuwi jenenge krimbut. Nek krimbat kuwi perawatan bathuk. Lah nek saiki ora ndek rambut iki gak grindul. Ayo nek gak ndek rambut iki piye jajal? Coba saya krimbat katene iki lho. Lah nek iki gak ndek rambut ayo piye? Aku ora tau krimbat kok surinane ora tau kon krimbat. Lah niku Pak nyontoi kula Pak. Lho lah kowe piye kowe iki? Kula mama bengi iki bayaran 1 yuta. Teko ngomah bojo kuwi tak wenehi 10.000. Hah? Mas. Cukup apik, Juk. Piye ta Pak? Ya trimo. Trimo 10.000 malah iso nyelengi. Kowe mentolo 10.000 cet bengi bar nyambut gawe bojomu mbok ulang-ulang 10.000 mentolo. Cukup Pak, malah iso nyelengi 5.000. Kowe nang komplek 10.000 lek dikaploki wong kowe. Aku cah pondok ora tau ning komplek, ora padha karo sampean. Mas tak omongi ya. Wong nguyuh ning pom bensin kowe bayare 2.000. Lah kowe karo bojomu kok 10.000 kok iso nyelengi 5.000. Mongko wong urip niku mangane sedina rak ping 3 to. Lah iki. Esuk awan bengi. Pecel 8.000 coba. Bojoku ya sedina ping 3. Lho, dhuwit 5.000. Bojomu kok irit men to? Lho, irit wong Honda Beat karo Supra kalah irit karo bojoku kok. Saking irite motor Saking irite. Mas Rendro, iki perlu dicontoh coba. Kok iso irit kaya ngono iki awake dhewe nek gelem irit ndang sugih coba dicontoh. Carane resepe piye Mas? Bojomu 10.000 kok iso nyelengi 5.000 iki mongko sedina mangan ping 3, bojomu ya mangan ping 3. Esuk awan bengi 5.000 cukup. Lah carane lho nek esuk tukokno Energen. Regane 1.500 pengganti sarapan bergizi. Regane 1.500 jenenge Energen. Duit sisa 3,5. 3.500. Lah mongko nek awan ya butuh maem. Awan yo tukokne Oki Jelly Drink. Penunda rasa lapar. Regane 2.000. Dadi duit ijek sisa 1.500. Lah mongko sore kudu maem tok. Kudu mangan sore iki. Bengi tukokno Promah. Mengatasi penyakit mah. Iki tak praktekno 1,5 tahun. Bojomu piye? Wingi opname.
Beh, Wis, amin, amin. Amin mbahmu lho. Amin. Foto wapuk pisan ki koso. Karo bojo iki apa-apa iki jenenge keluarga, Mas. Keluarga itu to kudu harmonis, pindahane kaya Pak Giono. Nyambut gawe ku nek gelem karo wong wedok gemi setiti. Insyaallah rezeki semulur nggih, Pak nggih. Usaha apa mesti sukses, usahane pitik. mergo kesuksesan seorang suami tak lepas dari doa seorang istri. Lah, Kaya Pak iki, mula lek pengen sukses kowe golek bojo sing sakake-ake mbenten nek durungane, ngono lho Mas. Kowe malah nyontoni elek. Lah upamane aku dikei bojo kaya ngene iki lho. Kowe milih sing dipomo iki. Bebojoan iki ping pisan kanggo sak lawase. Selawase. Nek milih sing ati-ati. Lho, kok iso hati-hati Mas? Kaya masuk ayu niki paling gak awak dhewe golek sing cocok, sing sesuai karo kriteriane awake dhewe. Karo senenge anake dhewe. Nyuwun sewu, Pak. ah kowe rasa milih. Lek krana resepmu mengirit kaya ngono kuwi, kowe golek bojo kudune sing kidul dhewe. Sing itu dhewe pundi niki? Ah. Apa? Niki. Iya. Kuwi cukup isuk energen. Terus beduk mau apa? Oke jadi drink. Ah kuwi terus bengi kok pakani promak cukup kuwi. Kuwi sesasi kena nggih diet. Hah, tenan Pak, langsung sesasi bobote karek 13 kilo. Malah apik bojomu aja mbok pakani. Ngadeg kopit, ngadeg kopit. Ngadeg kopit sik, ngadeg kopit. Niki Pak, pipit teng itu mriki lho Pak. Niki lho Pak. Wah, wah, wah. Sampeyan Perkara pripun? perkara kecilian beskap wis ora ketok ya iki. Tak kira mau apa Apa kowe iki sinden dadi pira swara ning kono ki? mergo posisi Pak troco Pak. Dan troco Pak. Ora apa-apa troco. Lah pripun? Malah anyes kok. Anjrak sampean niku sakne lho Pak. Lho, anyes bokonge. Liyane yo melu anyes penak malahan. Senep Pak malahan. Niki to Pak. Ha, yo. Kowe lek pengen di bojo awet, Nah, iki lho, kok pakani energen bengi promak ora apa-apa iki. Pak, mosok bojo potongane kaya son horeg brewo audio. Mas, wong iki nek dipilihne Pak Minto iki kudu diterima, Nah, Mas. manut. Lah sing ayu-ayuhe akeh lho. Lah apa kuwi rayu? Apa ayu ki gumantung ning rupa? Heh? Apa mesti ngene iki ayu tenan? Niki ayu Pak, awake iku lho Pak. Iki lho. Wong iki lek dangkal pemikirane sing diarani ayu sejati ki ra manggon ning rupa, ning tindak tanduk. Apa mesti iki lek tindak tanduke apik semene kae coba? Ayu niku panggone teng pundi? Tindak tanduk Sulabawa muna-muni. Keliru. Sampeyan nek duwe bojo sing sampeyan pilih pertama mesti napa? Yo rai deh Pak nggih. Rai. Ayu. Ayu Ah. wajahe. Iki ra pengalaman. Golek bojo niku kriteria pertama mboten kok ayu, Pak. Lah apa Terus? Mas? Urip. Sampeyan ayu kaya piye nek mati mosok arep rabi batang. Krana aku milih ayu ki bocahe jelas urip. Apa yo mulih aku rai mati ngono tak pilih. Lah nek kowe cara wong wedok ayu ngene iki sing mbok pilih apane? Ning tak pilih yo wajahe to, Mas. Lah Nah. jenenge wong ora pengalaman. Kuwi ora pengalaman kowe. Kleru lek milih Kleru, Rek, kowe. ayu wajah. Ayu niku wajar. Salah. Lah ayu panggone teng pundi? Urip, sing penting urip. Lho. Sampeyan kok melok-melok to, Pak? Loh. Kowe tak iwangi lho. Lah ayu lek ra urip nggih apa? Kowe jajal kowe ngantek ndak urip karo bojomu ra digua. Halah ora urip-urip. Nek kula mboten urip, sing penting di bojo niku waras. Lah saiki nek urip ora waras ngalor ngidul gak katokan udok. Ayo milih ndi? Milih ndi sampeyan? Ayo, sampeyan. Urip nek ra waras. Urip waras. Lho, ora entuk loro to, Pak. Urip karo Waras. Kurang sehat. Sampeyan urip waras nek matang-matang dhuwur kasur. Lho, ya malah seneng kono to, Be. Nyapa? Lah seneng matang-matang ning dhuwur kasur ya, Pak. Nah, seneng no. Masmu setruk lho goblokmu. Matang-matang kok ngene ora kok ngono kok. Kowe di bojo iki malah apik ya, Mas kowe. Kowe aja ngenyek wong lemu lho, Mas. Ya, Ketu biru aja disikat, nek disikat eman budrune. Terus? Di bojo lemu aja mbok pegat, nek mbok pegat kuwi eman empuke. Kowe lho. Oh, pinter lho Lah kancamu. kowe ora ngerti rekasane di bojo lemu kok. Rekoso apa, Mas? Ketok empuk ning dhuwur kena gawe selimut, ning iringan kena gawe guling, ning ngisor kena gawe kasur. Keloni setengah jam sikilmu kram. Ora ngerti kowe iku. Aku wis tau mbuktekne kok. Dek to, sing ning omah apa ya kaya aku? Halah luwih gedine. Pengalaman pribadi iki. Wala. Iki, Ya iki lah, ya. ngene, Mbak. Piye-piye? Iki nyuwun sewu iki tak gandrunge, Pak nggih. Ya Mas, Allah. Digandrung niku lho, Pak. Kowe arep gandrung. Nggih. Yuh. Ya apa? Iso. Loh. Piye to Pak wong sing luwih elek saka iki aku iso apa meneh iki? Jajal kaya ngopo? Iki ayu lho, Mas kok. Iki digawe critae, Mas. Oke, niki Niki- mau wonten suwunan saking Pak Giono.
Pak Minto, raketang sak sithik diaturi pramen ketoprak Pak niki. Oh iya, Nggih, Pak. mengko ya diaturke. Nggih. Iki digandrung dhisik bar digandrung tebakke ning Trimo Nyawang. Oke. Ah. Niki dibawani mboten? Eh? Dibawani napa langsung? Bawane karepmu ora karepmu urusanmu. Sampeyan ya nesu to, Ora Pak. nesu, Pak. Ora nesu kuwi hakmu. Kowe arep gandrung iki kok bawani ya kono ora ya kono. Oke. Anu nyuwun slendro. Apa Mas? Ora iki ladane slendro ra kok slendro kowe. Ora krungu kupinge lek sing diadep wis gendere slendro kok dadak njaluk slendro. Niki tentang romantisme, Pak. Wah. Kasmaran. Duh, drijimu sak gedang kluthuk to, Dok. Lah Mantep senane alah. rasane Wong kok. karek gandrung lho. Mas. Wis ora kulak, ora tuku, Kowe iki- pira bejo apa ditompong lho. Wong kok kowe iki kaya nampa entut. Wong iki lek wis karek nampa niku mbok wis diterima nah. Wong kok maido wong ae iki. Ya iya. Delok to, iki lengen apa debok ora iso. Goyang guyu sing tukang entut goyang guyu. Rukun Islam. Sik. Kuwi ora gandrung, Deng. Gandrung. Iku religi kocrok iki. Niki badhe tak ruqyah lho, Pak. Lah, Anu slendro mawon, Pak nggih. Nadyan wujud temong peksi. Wujude mung manuk ya, Mas. Iya, seringanmu kan manuk. Iya. Iya. Pengen manuk sing gedhe apa sing cilik? Sing gedhi dawa, Mas. Nek sing gedhe dawa kok subuh. Lho. Nyapa dadak ngenteni subuh? Biasane aku nek subuh iku dawa, tapi nek ngene iki sik cilik. Ya. Masuk Mas. Lah nek tak ditakoni manuke kapan kok? Maksudnya manuke doi manuk apa lho, Mas? Ndik, Andi, Mas Andi. Dalem. Heeh, angger subuh no. Ya. Piye? Heeh. Model. Wes, Isek normal ya, Pak. Iya. Wah, iki cara ngono. Normal ora normal iki emang perkara umur to. Wah. Pak Minto karo Pak Eko iki cara nganu tumbuh le tutup wis. Nyapa? Perkara manuk esuk wis padha dene iki. Manuk sing ngoceh kuwi lho. Oh, iya manuk sing pancen di Lah manuk. kowe ngerti ora manuk sing suarane bianter apa? Oh, manuk gagak. Alah, cik kalem. manuk pret. Alah malah cuit ngono Lah tok. apa? Manuk sing suarane banter ku manuk kecepit selerekan. Gitu lho. Aku iki waduh lho piye. Kuwi lek nekmu. Oh iya. Lah, manuk apa sing mlayu ning ulon? Manuk Ah, ora iso. gagak dudu beo Kleru, perkutut luput, manuk apa sing main ning ngulon? manuk koetan. Manuk koetan iki mlayu ning Ya, ulon. kok jawabane kok enteng men to. Sing tuku ora doyan, sing adol ora doyan, Lembung sing perkara doyan mau tuku kewan. apa? Apa? Pak Minto, ngertos? Apa? Sing tuku ora doyan, sing adol ora doyan, sing doyan mau tuku apa? Bakul apa, Mas? Sego goreng. Ah, salah sego goreng. Sing duwe biasane mangan dhewe, sing tuku ya mangan dhewe. Bakul manuk sing sekoetan. Ngawur iki. Apa, Mas? Siapa? Sing tuku radoyan, sing tuku radoyan, sing dodol radoyan, Sing doyan kok mau tuku apa kuwi? bakul suket. Lah kok Sing adol ora doyan, tau ngerti Pak Giono kok mangan suket? ah, Sing terus tuku ora doyan tau ngerti wong tuku suket digoncekne kok dipangan ngalor idul. Lah sing ora tuku kok doyan? Sapi, kowe tau ngerti sapi tuku suket? Ayo. Heeh ya. kok sing dirembuk kok perkara kewan. Kewan. Saiki aku tak tekok, kewan apa sing buntute 5? Ayo. Ora enek, Pak. Sapa sing renek? Mentok siji loro. Ora enak, Loro 5, inget, Pak. enak. Loh, kewan apa sing buntute 5? Wedhus. Lho kok saged? Kepalane pira? Wedhus sih telu, Ah, buntute. 5. Lah iya wedhus buntute 5. Gak iki asline dalang apa penogel lho iki sakjane. Wong kok masih dirembuk perkara nomor. Sebutkan 4 warna dalam 1 detik. 4 warna. Dalam 1 detik. Abang, 1 detik. abang ijo. 1 detik. 4 warna dalam 1 detik. Kalah. Kalah toh? Kalah. Lah kowe sebutkan 4 warna dalam waktu 1 detik. GI. Loh. Sik. Mas. Abang ijo. Oh, iki padha togele iki wis padha perjudian iki pekat iki. Pak polisi, monggo Pak polisi. Ayo digandrung. Ya, coba. Gawe taline bronto. Diajeng. Aku tak nggawa dhewe ya, Be ya. Lho ki pengen to? Ya pengen toh masa tanggane pacaran kene meneng-menengan ya Pak Minto. Ya. Mungkin untuk padane. Juga sapa? Kene. Lah iki tak pilihne.
Kok milih sing ayu to, Bro? Mas sing pawakane pas, Mas sing wedok ya gedhe dhuwur. Sik kleru. Kedhuwuren sing wedok. Lho lah sing lanang nggih gedhe dhuwur ngoten. Ndak nyemplok kaya gelek ngono. Meduk. Potongan kok celengan semar. Kedhuwuren ndak cocok. Masa aku gak gedhe Dhuwuren. dhuwur. Kali sinten, Pak? Iki Mita. Loh, ayu-ayu kabeh pilihane. Sing lanang ya bagus gedhe dhuwur jangan-jangan lho Mas kowe. Bagus apa? Lah sing penting kan bis kabeh pas Aku yo kaget aku mangisuk sapa ki nek bocah cilik sarungan kaos ireng kok utuk. Alek matamu ngono kok. Jarake alek aku iki. Kowe alek kowe alek kok. Ngomongnya iki ku. Lah tembang dalange bedalang tanggapan terus kok ora gelem nek pembantu lho. Lah nyapa? Dalang kok gawene isah-isah barandeng iki resik-resik nyapu. Iki ngono. Gue anjinge mangan ra gelem ngisahi. Iki ngono kenapa kok isuk-isuk nyapu isah-isah? Ya, ning omahe wedi karo bojone. Angger Bu serius ngangkat rok kene. Ayo, lagi isah-isah terus. Iya, Dek, ringkruk kene. Bener be pokoke awake dhewe iki aja ngantek tanggapan daerah Tulungagung, Blitar aja mulih. Nyapa? Turu ge Pak Minto. Oke, pokoknya mangan. Ora duwe duit ngedol wayang. Yo, Karek sing betah kono apa aku? Nek kowe Ora ora betah ngalih saka omah. milih ndi kowe? Cethuk wong koclok kok ya ben. Ora usah mikir yo ora. Diajuk garwanipun Kakang wong ayu. Nggih, Kang Mas. Dapure kaya uceng-uceng kok garwanipun Kakang. Wong ayu garwane Doraemon. Garwanipun Alek. Ah kene. Bedane mek kacamata tok. Oh, Be, wong wedoke paling dicandak cek nyuwun sewu nggih Pak Minto. Ngambil sindene nggih. Wong lanang ki nek tresno karo wong wedok iki sabaya pati, sabaya mukti. Tangane dicandak ning kene plek. Lah, terus bareng ngono dibopong. Nah. Kuwi lho, wong lanang sembodo kuwi ngono Mas. kuwi. Mas yo kaya Alek nggih Pak nggih. Apa? Kowe enak. Bojomu lencir cilik. Lah iki lho kulkas 2 pintu. Mas, arang-arang lho kowe genjong toren ngene iki. Layak tak lebok-lebok nek kok pangkah ndak kenek ngantek kobong tak lebok ning kipo jebul sanek sing ngiseni iki mau. Dalang wis latihan katarak. Tak lebok-lebok nek kok gak kenek. Bojoku Mas iki Mas bojoku Mas. Bojone iki lho. Oh, bojone kanca kaya panggah didahar iki lho. Bojomu kuwi disunjung dhewe kono. Aku ning kene lho, Mas. Iya wis kok kono Ya wae. jelas meri to wong tanggane iso ngangkat bojone. Ya lek pancen sampean iki dadi wong lanang sing tanggung jawab, apa sing dadi penjaluke bojone dituruti melu diangkat. Dadi ben ndak dadekke gelo. Ayo. Kok guyang-guyu to? Ora. Jajal kok diangkat. Ngangkat dhewe ya. Iya. Kuat ndak? Wes su ngangkate piye carane? Mas. Praktekno. Ngene lho, tangane plek ya. Plek. Sikil tangan sing kiwa iki nampek kene, Be. Ra. Plek. Nah. Alek ya kuat ibadah. Sik pisan Kas, coba baleni. Baleni. Bedak. Nah, sik aja didokne. Ha, mita ngetke raine. Nah, ya ngono. Wah, jan. Ayo kae Andi kae piye? Ayo. Tangane kayak cagak telepon. Wis to anu to. Yo. Sangat set. Ora iso ngangkat tapuk pit. Ya jane kuat apa ora jane? Yo sik aku tak ancang-ancang sik. Kan Wong iki mau butuh tenaga. pokoknya Ngangkate butuh tenaga ekstra. Kowe kaya jangkal. padimu lelaki lemah. Pelek. Plek. Lelaki lemah. Lemah kowe iki, Be. Tangan ngene Mas yo. Ya plek. Plek. Boy. Oh, jen. Pas ngarepe, Cuk. Ora saya. Tangkat. Gak. Yo saya. Ora usah. Tangkat. Bareng mak plek no opo. Iki terus diangkat Mas ya. Diangkat tangane. Lah plek. Gara-gara dia. Mas. Gara-gara. Aku golek cekelan. Oh padane son iki cekelan iki kok. Cekelan kundane jero. Ora kleru sing golek cekelan ki ora awakmu, sing golek cekelan ki pipit. Kuale. Wes sing golek cekelan ngono to, Pak? Ngono. Prakteke pit, golek cekelan, diangkat. Kowe kuat. Lah kono. Wes suwe
Mas. Eh. Mas. Loh, Ya akhirnya Iya, baju. kok. Malah gesek-gesekno sikilku. Kowe dikempit pipit yang meneng ae ngono kok. lah piye lho gantol ae. Kena, taruh. Wes suwe. Ayo. Wes suwe nggon kula lono. Cangkemmu ya. Nada kowe nggawa gamelan dhewe. Ya jare. Persis ya. Wis suwe nggon kula lono. Pangkuwe diajeng ya. Kita pangku kene. Buktekno Mas, buktekno. Bang oleh C nyembang. Oh, Nah. suara we. Yo, tunggu temenan Pit sing sareh mesake. Tunggu prasaja. Podang. Mundur ae. Kok lesunane ngopo to? Lah kowe Lah karo wong arep linggo kok panggah mundur wae. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Seneni Pit. Mas. Lah iya, biyen ketok apa, saiki ketok apa? Biyen ketok Ora ngelingi. Awakku bledos ngene iki mergo kowe. Nah, diterokne Pake. Ora ngeling aku perawan sapa sing merawani ya awakmu. Heeh. Aku mek nutul-nutul netok iki. Wah, wong lanang. Nek kowe mangko Kurang gak ajar. pan ndodok. Kene ndodok kowe dadi anu lah ndodok. Oh ngene, yo ngene. Ah. Kuat aku kuat. Heeh, Ngono. Oh, Bang. Alon-alon. Wis suwe nggon. Yo ngene lho penak. Yo kuat aku ngene. Lono. Oh, buena lho Mas. Sampe ndak serjajane lho Iso kok to, ya? karo aku. Entuk to Kene, lho. kok. Ya pancen yo awake dilek lungguh ya. Apa galos tok ya? Nek pengen lungguh Penak, ra. penak lho. Kene pangku. Enak wangi. Menapa? Kowe lak kancaku to? Ya bolomu to, Mas. Tanggep dulurku ya. Iya. Aku njaluk tulung entuk tra. Enek apa, Mas? Sombene sadurunge munggah cawikon dhisik. Sebab selenting gitu lho. Wes lek kalek kowe. Kayak aku dikeruwek kayak Golek Si podang jenah. Bojomu kae lho. Wes to bojomu. Mas. Piye to aku? Iki bojone kancane, bojoku mbok silih iki kulo. Tak tambahi 50 ijolan iki. Tak tambahi 50 ijolan. Ngomong lemu aku numpak iki padha karo lombok tumpang tahu no, Mas. Nyapa? Lho iya to kene gawedhi aku cilik. Penak kowe nek karo iki karek kencepot cek nyero. Padahal Ebo bunga bunga ing atiku. terus Nyanding sapa jenenge Warta? bisa dadi tombo. Pamit Ya. to. Niki sik sak tembang gek kupat luar. Oh nggih. Trimo nyawang yo Oke. dados. Apa pancen wis nasibku nandang tresno nelongso atiku panyawanku aja lali moga tansah tetep janji senadyan adoh papane aku tansah mikirake kowe kapan daya keturutan sesandingan bisa antum katresnan nyatane kabeh kaya mangan-manganku
kudu duweni jiwana paribasan Yo. Basan tresnaku Katur Mbah Partu Wonogiri ingkang saweg monitor saking dalem. apa bantu nasibku endang tresna nangis menyuwunku aja Tersuhun Mbak Pipit. Nggih, monggo Mas Andi menawi niki kepareng ngaturi Siti. Pak Sugiono kalih Ibu Kentik. Monggo Pak Sugiono katuran munggah wonten pepanggungan niki ngluwari nadar. Nggih. Tutuk. Monggo sekalian Ibu Kentik pundi Pak? Oh Pak Bu Mutiah. Bu Mutiah. Ya yo owe tuan Wilujeng dalu Pak Sugiono. Pak Giono Wilujeng dalu Pak Giono. Nggih. radi cedhak, Pak. Tidak Pak nggih. Nggih niki acarane ngluwari nadar. Panjenengan rin nadare napa ya Pak? Gadah unek-unek napa, Pak? Gadah Nggih. unek-unek napa? Unek-unekipun napa Pak Giono Bu Kentik monggo. Undang-undang kadar ngekarne yogane Nggih. Lajeng nanggap wayang. oh nek wis kelakon nikahne putrane bakal nanggap wayang ngaten Pak nggih pasyukurane nggih. Lek iso ngekarke nanggap wayang. Lah niki sampun kasembadan Pak Minto. Nggih. Ibarate dalang edanyang ora nagih utang, wali ora nagih janji, wis luar kabeh. Niki dipun cepeng Bu, ingkang mriki Bu. Lah Pak jenengan ingkang mriki Pak. Ingkang mriki. Tangan tengen Pak, tangan tengen Pak. Nggih. Niki kula walik-walik, Mas. Oh walik-walik lah. Manu niki nek nyuwun sewu bongkot kalih niki. Lah Bucuk. Oh nggih. Nggih kesale diwalik riyen.
Aku ya ora dong kok. Masyud, sewu. Masyud. Ha, Masyud, coba Masyud. Jumenengo ndak apa-apa, Mas. Iki Sekedap nggih Pak nggih, mangke Nggih. kersane saged luar iki kersane dipun balik riyen. Nah, pancen iki wong ki nadare dhewe-dhewe kok ya, Mas. sementing kan wis kasembadan, wis luari ditetepi. Nggih. Nek Mas TB riyen niku bapake ya ndek unek-unek tawe ndek ujar, Pak. Napa? So nek nikahe Mas TB badhe ndek unek-unek adol omah pun kelakon. Iya. Saiki pun ngengkos piyambake. Niki Pak, jenengan ingkang sisih mriki Pak dipun cepeng kalih niki digabung kalih niki. Nah, ibuke sing niki, Bismillahirrahmanirrahim. Luar ingkang dados nadaripun Bapak Giyana Ibu Kentik dalu niki mungkari berkas waras bagya mulya kamulyan ingkang tinemu sak kulawarga. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Alhamdulillah. Sampun luar nggih Pak nggih. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Rezekine ora lokak ning tambah kebak. Nggih. Gampil anggenipun pados sandang paparan pangan kuat ngomong anak lan putu. Mboten ngersake lagon, Pak. Ten Pak. Nah, Wah, wis. wis marem wis keluar. Nek omongan karo Pak Sugiono liwat WA mesti cetha. Mas wong piye nek jujur ya ngoten niku lho, Nggih. Mas. Tidak banyak bicara tapi banyak nyata. Nah, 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 niku. sampun luar Pak niki Pak. luar. iki ana pundutan diaturke dhisik. Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Pak Muklas Sumber Asri. Sumber Sari. Sugeng dalu Pak minta nyuwun gending Jambu Alas Rondo Kempling, terima kasih. Ya. Sapa sing nembang iki? Monggo. Rondo Kempling. Diwiti kok kene. Lanang iso to? Saged. Sakit to Pak. Samar kula ra iso aku. Lah apa to Pak sing ra iso? Mundi. Yo mita dhisik. Oh niki. Langsung Rondo Kempling. Jambu Alas Rondo Kempling. Manut. Pun manut Pak. Pun. Ya monggo, tembangipun manut. Loh, manut iki judule napa? Jambalas, Oh, Pak. Jambu Alas. Ayo, Jambu Alas manut dados. Sekar gadungnya Indonesia. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah buyut. Resolan kasih sayang, lakon dadi wujud. Sayange wis duwe bojo. Aku kebacut tresno. Rasane ati lakon duwe. Alas kulite ijo sing digagas wis bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja pireng. Sayange wis duwe bojo. Aku wis rasane
rondo aja dikrep kelingan manis terus ramadem tresno kasih sayang kapan aku lakon dadi bojone Iya. Sampun. Jam 12. Jam 12, Pak. Rundutane Bapak Moklas Sumbersari wis diaturke. Ah, tembange dibablaske. Mak. Monggo. Ah, di saka Genti Sangka Kidul. Nggih. Ah. Mbak Imas. Imas. Ah. Yo, karo Niki lho Pak sing guabut ae Pak niki. Ngono lho, Pak. Luki nih, Pak. Luki ya ngadeg kan nduk. Luki lho, Niki wampun kondo aku kok pokoke kudu nyanyi lho Mas Lindro ku lho. Waduh. Pupune kancane cetoke aku ora dinyanyi-nyanyi. Nyanyi Blas. Pak. Bagianmu lho, ngadeg. Pengen joget kok ora ndang dikon-kon. Wingi ya WA aku. Pripun? Kamu tuh aku wacane kudu nyanyi ngono lho. Lah nggih. Kudu nyanyi. Iya. Ayo saiki nyanyi kene. Sendera kemudu-mudu nyanyi. Duh. Mbak, punjo kali Mbak. Imas. Mbak Luki. Mbak Luki, jo. Ayo Luk. Mbak Sulis. Mbak Sulis. Linggih Mbak, linggih. Kowe urung wayahe, linggih. Langgam sing apik caloro ki. Napa, Pak? Langgam. Den tak mengi. Den tak mengi. Mas Andi. Mas Adi. Langgam sing halus. Napa, Pak? Santri pekok. Napa? Langgam santri pekok ya. Langgam. Heeh. Niku sanes langgam nek santri pekok niku, Pak. Apa? Ketawang. Padha. Lagu santri pekok kok langgam. Santri pekok ndek ya. Yo santri. Yo, iki diaturke ingkang mirsani jarak jauh penyanipun sapa ki mau? Saking Wonogiri. Oh, nggih. Wonogiri. Endi tak golekane sik? Nggih. Endi kae? Alah, ilang malahan. Yo mlayu. Wes mlayu. Mlayu Minggu Pak, digondol. minggu. Digondol kancane. Hampir ana paketane breng kok pamer. Niki nggih mirsani Pak Minto Mbah Partu Wonogiri. Nggih. Nah, Nggih. iki sing arep nimbali awake dhewe. Oh nggih, tahun 2020, Pak. Ya. Apal karo awake dhewe. Santri pekok dados yo. Sekar Gadong Indonesia. Segar Gadang Indonesia. Asik-asik. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Gendong gendong santri lulusan pondok. Itu perawan durung tak ketemu. Tak
Biantong saking Ponorogo Wilujeng Galuh. Aku malah tadi perawan. Dimas Wahyu Agung Santoso. Beda oleh bojo sing iman. Yo. Sekar buat apa? Buat apa? Itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Santri pokok Sing tak seneng iki mung kopat kapit kopat kapok lombok Kek kadang lurus kadang lurus gen kumenggo ngoten Pak. Kopat kapito kek mumenggo. Kopat kapit kopok tek kulurus genmu menggo. mosok kopok kopat kapit kapok Kopat kapit kopok nek ku lurus nek mudhek hah oh Lah sine kok malah glodok pe to. Menggo apa glodok? Kok tek kulurus nggone sampean menggo, Pak. hah Tek kulurus nggone sampean menggo. sapa omong Lah niki sijane-sijane sampean iki. ngero-ngero ya iki pundutane ingkang mengko gati ngersake brakmenan Oh nggih. Niki anu sinten Pak wedeke Pak? akeh Mbak Sulis coba gantian dadi lek ana apa-apa pas Mbak Pipit ki repot ngono kuwi liyane iso Nggih. Wong Mas ngambil kentongane Mas. Mbet nggih. kentongan. Ngene. Yo lemu alek kok. dapukane piye dapukane Manut lho, kedakpane Pedro. Iki lakone anu Pak Sri Tanjung Pak. ha Aku Patih Sido Paksa. Wah, pate kok mek semene Pate kok cilik iki wae. Niki toprak paut Pak. weh Toprake toprak paut niki. iya ya Toprak paut niki. yo coba endi Oke, Sri Tanjung. Kentongane Pak Minto apik. Piye Mas? Kentongane wedok. Lah kok iso wedok iki? Lah ngene lho, ora wedok. Wah, kentongan lak wedok to. Heeh. Di sulis mau Kene Sum. yo Sumalis asline jenenge iki Sumalis Mas. surene su. Sum. Lah ya sum. Sumalis. Terus telukane Lakone apa, Mas? Sri Tanjung Sido Paksa. Sing dadi Sri Tanjung, Mbak Sulis Sido Paksa aku terus aku Siladi Kromo. sudah direkom iki apa? Ratuku. Oh, ratu. Ratuku kowe. Oh, ratuku. Lho kowe ratuku. Aku ratu kowe pate. Pate. Iki Iki bojoku. bojomu. Iya. Ceritane piye Mas iki? Iki bojoku, aku arep ngupadi Tumbaling Praja pamit kowe engko terus metu. Metu. Iya. Lah nek ana musuhe mosok metu. Maksudnya mlebu. Oh, anu adegan. Iya. Ya, oke Iya. oke. nah coba Iki aku lagi ning taman ngono. Iya, kowe tangan ning Taman Keputihan. Taman Keputren. Eh, Keputihan kuwi penyakit lho, penyakit to. Niki ketoprak siswa sedaya nggih. ya Siswa budaya sampean kok iya etok to, Pak? Niki ngangge ban apa mboten, Pak niki? Ora Dalam? usah, Mas. Ban. Ban yo ora apa-apa to.
Mbane yo Lilis iki lho. Mbane sapa? Lilis. Mbane ya enak no. Ono toprak. Yo, milih mbane sapa? Niki no. Pipit napa? Nah, Mbak Pipit mbane. Yo, nggih pas seksen dadi mban. Nah. Lilis. Lilis mbane, Pak. Nggih. Ah, coba saya ganti Lilis jajal. Ngantek mek cerewet tok ra iso tak pateni. Kowe ngantek elek tak pateni. Panjenengan dados dalang menika kok jahat Pak Minto. Lah nek Iki contoh. Nyapa contoh ngapa? Ya ngoten niku. Sri Tanjung karo mbane kok ayu mbane. Wis meneng ae wong. Turuk. Sik. Kentungane kene ngendi kok totok cangkem. Wis main to? Walah, wis iki Ya, kok. tak tinggal jis dulu lah wis. Udandan barang ini kok. Biyong Ban. Mbok ngancani aku ning kene lho Biyong Ban. Wonten dawuh, Mbak. Aku Gusti Putri Aku wonten mbok digawekne wedang to Biyong Ban. He. jenengan ngersakaken. Mban iki ora kaduk wani kurang duga mban ki lingguh. Mbak iki lungguh lancang. Mbak nek karo bendarane ra gelem lungguh. Mlaku ndodok. Sik. Kudunge dimbane. Engko lek ketok apik aku ndang ngedeke ketoprak Srini Budaya. Wah, wis. Ketopae Sri Budaya entuk saulan biar iki. Lek wayange sing nyakup aku, lek ketoprake sing nampa ibuke Cacang, lek campur sari Tatit Budaya. Ngono. Wah. Jaranane Alek Budaya. Pak, yuk. Siap ya. Biyong Ban. Wonten dawuh Gusti Putri. Lungguh. Lungguh dadak. Nah. Aku kancanana to Biyong Ban. Sampun kula kancani Gusti Putri menika panjenengan ngersakaken napa? Sri Tanjung garwanipun Kakang wong ayu. Kang Mas Sida paksa rawuh menika Kang Mas. Kang Mas. Hei. Lek ngono aku gelem. Kowe iki ya entuk-entukan to aja tenanan to. Sri Tanjung Alek wis teko wong ayu. Kok alek to iki? Sapa jenengku? Sida paksa. Sida paksa wis teko wong ayu. Ki Monggo Kang Mas Sida paksa. Lungguh. Kula kangen sanget ngono. kalian panjenengan Kang Mas. Biyong Ban. Kawin nang ya Biyong Ban. Sri Tanjung Injih Kang Mas. nggonku teko ning nggone Taman Kaputren. Ya apa to? Aku iki arep nakoki bojoku mbok taktuk iki jane bakul cilok apa tukang keprak-toprak. Aku dandani kentongan, Mas. Sri Tanjung Dawuh Kang Mas. teko ning pengarepanmu ana wigati sing arep tak aturke kanggo sliramu wong ayu. Injih Kang Mas. Lagi wae aku marak suwane nggone Gustiku Selwadi Krama malah kapara aku entuk dawuh wong ayu. Pripun Kang Mas? Aku diutus Kupadi tumbaling praja kanggo kawulaku supaya ayom-ayem tentrem gemaripah loh jinawe. Jenenge Tumbal Tumbak cucukan. Gumbala. Nggih, Gumbala geni. Injih Kang Mas. Panjenengan wonten mriku ngatos-atos nggih Kang Mas. Ya Tanjung. Ndi kopine Biyong Ban? Assalamualaikum.
Assalamualaikum Gusti Putri menika kopinipun panjenengan. Lah ngene iki piye nek ngombe? Panjenengan kokop mawon Gusti. Sinden to. Iki Kang Ben ora diduga iki lho kok. Kang Mas Silahati Krama. Iki tok ngene lho Mas. Monggo dipun unjuk riyen Kang Mas. Kok yo ngerti nek. Mriki ampun kula mangke anu kula ombekke mawon Pancen Gusti biyung, kula mboten Ban. kepenak Iki lemban kok lancang to Mban? Iki bojoku lho. Kula ngertos tapi kula niku menghormati Menghormati tapi Kowe ku ayu nyapa kok royokan wong rupane kaya cethik geni. Jadi wong bagus iki goyoyan wong ini iki yo. Lho Mbane Silahati apa Sido Pakso kan ganteng to. Arep maringi unjukan marang Injih, Kang kakang. Mas. Mban, lungguh Mban. kula mbek Lungguh. Gusti Putri panjenengan kok Gusti ngoten. Putri, mbok ben diunjukke karo Biyong Ban ben ora sliramu terus sawaya-waya gekmu awakmu keselak. Nggih. Kok ngengkel. Diajirut iki malah napluk untukku tenan. Gusti Putri. Garwanipun panjenengan menika butuh anu lho Bos. Sri Tanjung. Wis Dalem, nek Kang tak Mas. unjuke dhewe tak gawane lunga ya Sri Tanjung. Nggih Kang Mas. Aku njaluk pangapura, aku arep nampa dawuh karo Gustiku Bupati Bombaling Kang Praja. Mas ngatos-ngatos Iya, nggih Sri Kang Tanjung. Mas. Ngerti ngono Sido Pakso aku mau. Ya angel Mas. Biyong Ban, Inggih Gusti. Loh. Malah Gusti. kono Biyong Ban, sesuk kowe ora usah melu aku meneh ya Biyong Ban. Kula menika namung memuaskan. Wah, apa-apa ta ya ngomongi ya ampun. Ban. Toprak kok memuaskan bane kocruk. Kowe jane mban pepurel to kok memuaskan iki lho kok. Biyong Ban, Sri Tanjung, aku bukan dhisik nyambut gawe wong ayu Bupati Injih, Bombaling Kang Praja. Mas, ngatos-ngatos nggih Kang Mas. Ya ngalah aku wis ditinggal karo Kang Mas Sido Pakso Mban. Wonten dawuh Gusti Aku Putri. sedih ngene iki Mban. Pripun? Kancanan aku terus ya Mban. Inggih Aja Gusti Putri. lunga saka kene ya Mban. Boten kula menika setia kali panjenengan Gusti. Sapa kae Mban? Loh. Kok wonten kura-kura ninja Gusti. Wis Kayak aman. ngono Kang Mas Silahati Krama lho. Lawang Mban. kancing ceklek. Sik mbane linggo kene. Mban kok pengah tawa-tawa ae. Kula kali panjenengan nggih. Ini saya. Tuk trung ndak tak jeleng Mas ya. Loh, ana apa kowe teko ning kene? Basa aki raja. Raja to? Raja dianggap RT. Basa karo raja kok. Lah raja kaya kura-kura tinja ngene yo. Kanjeng Adipati Sila lho kowe. Lho pancen iringane iki kan aja nganti wong ngerti. Dadi kaget ingkang sinuwun rawuh. Loh, sinuwun. Bojomu wis ora ana, aku rene pas wayah bengi. Aku bar iki arep berhoi. Tanjung, Badhe perlu menapa menika panjenengan? tak sengaja aku teko ning papan kene wayah bengi ben ora ana kawula sing ngerti yen aku arep demeni kowe wong ayu, wong ayu. Kula sampun gadah garwa menika. Alah kuwi apa puas di bojo cilik, Puas sinuwun. Puas. Lho, kowe ora ngrasakne aku. Kula mboten purun kalian panjenengan sinuwun. Ladenono lali. Ayo wong ayu. Mboten. Mboten sinuwun. Ayo to. Ayo wong ayu. Digandrung, ayo. Ayo manut to wong. Mboten. Iki lho. Wah. Dian. Apik Pak. Ben ora
Mboten. Iki lho. Mboten. Ayo manut to karo kowe wong ayu. Mboten sinuwun. Ayo toh bocah kok. Ayo. Mboten. Ayo bae. Iki lho nyok. Ketoke jinak merpati. Kowe asine gelem to mung isin kowe ya. Mboten sinuwun kula sampun gadah garwa sinuwun mboten. Lah pas iki lho. Rene parane aja rono. Rene langsung iki lho. Ayo balian ayo. Ayo manut wong ayu. Kalau sendiri siapa Pak? Mamanesmu tanmu. Jadi Mamanesmu tanmu. memanesmu kang jiwa. Ayo yo wong ayu manut to ladenono aku sedina iki wae. Mboten sinuwun mboten sinuwun iki lho. Oke, dene semapane. Oke, Jung. Aku nek wis kowe gawe ngono ku. Hah. Kenal siap aku. Manesmu kamu. Ayo. Asine kowe gelem. Mboten sinuwun kula sampun gadah garwa sinuwun. Alah bojomu iku ora anak aku iki raja. Mboten. Nyapa kok mboten? Mboten iki lho. Oke. Aku ngerti kayak iki lho. Genda. Kemana? Ayo, wong ayu. Ban, woi, ban, hei, kowe sik mbane kon nyisihke bekakasmu. kowe aja iki tulung umbano. Banyak ya. Ayo to wong ayu ya. Ladenan aku sedina iki wae lho. Mboten sinuwun. Nyapa Kula mboten saged kalian panjenengan. Kok kowe ra gelem karo aku? Dasar nopo, Amargi Ya bojo. Jum, ladeno bisa iki kowe. kula tuhu setya kalian. Pak arep buka. Jung. Aku iki kurang apa to, Aku iki kurang apa? Sugih bondo bandu. Aku ora sulap. Kalian bondo panjenengan sinuwun. Manut ndung. Mboten sinuwun. Ayo, manut. Monggo. Oke. Jangkrik sejadi Sri Tanjung iki bekase begenggek mayare. Diuber malah mapan. Manut karo aku yo. Yo, Mboten Kang Mas. ban. Mboten sinuwun. Ban. Wis Mbak Londi. Menika kotoranipun panjenengan boten ical. Apa? Ngomong apa wae? Bekasih Apa? Weh. Ngomong. anu bekase BAP jenengan niku lho. Aku pancen mau pecirit ya. Kok sebekas rayunen bendaramu supaya gelem ngadeni karo aku. Cepet. Kowe yen ikut tak Piyong Ban aku ora gelem lho Piyong Ban. Aku wis tuhu setya karo Kang Mas Sido Paksa. Panjenengan sampun ditinggal dangu lho Gusti Putri pripun apa mboten gareng? Kene wis nek ora gelem mbanmu yo apa-apa. Ban kowe karo aku Ban ya. Kalau mboten purun kalih panjenengan mboten purun. Bar kowe kok karo kowe ya. Mari karo aku ya. Manut ape bojo. Pripun? Wis. Ora gelem kowe ngalih. Wis ngalih tak ladine dhewe iki. Kena. Halo. Papa
ngono kayak disai banyu lho. Kayak senep kabeh aku iki, Bang. Ban. Upama kowe kelakon dadi bojoku. Alah cerewet. Gayane hai. Ngono yo gelem. Manut karo aku dadi bojoku. Mboten sinuwun. Yen to kanthi tak gawe cara halus kowe ora gelem ladi karo aku, apa kowe kudu tak rudo paripeksa ning papan kene, he? Mboten sinuwun. Tuluk. Manut karo aku ya. Mboten sinuwun. Ayo. Gelem karo aku. Tuk. Hei. Oh, wong nyeluk kodhok mereka iso marane toprak. Kowe ku sapa? Patih Siladi Krama. Loh, Kakang Patih. Aduh, tiwas kebeneran Kang. Kula mau rawuh wonten taman kepatihan, kula badhe dipun gonjak. Niki bojone sampean badhe mrawasa kula. Wis. Kula sampun dipun uculi Kang Mas. Kula nyuwun pitulungan. Kang Mas itu paksa menika mboten leres Kang Mas. Sinuwun ingkang gegojok dumateng kula Kang Mas. Kang Mas. Loh. Wong wedok nek lambene lambe lamis. Ngerti bojone teko terus fitnah aku kowe. Kula nyuwun pengadilan Kakang Patih. Nggih, nyadong duka ing kathah Gusti Sinuwun. Yo. Sri Tanjung, Injih Kang Mas. apa bener ature Gustiku yen sliramu iku tresnani Gustiku Siladi Krama Sri Tanjung? Menika mboten leres Kang Mas. Alah lamis. Kula ingkang digegonjak kalian Kang Mas Ilah Hadrikama. Buktine iki lho, aku mbak coplok iki kabeh. Seksine wong kene ya akeh. Sri Tanjung. Injih Kang Mas. Ngaku. Mboten Kang Mas saestu Kang Mas. Gusti Siladi Krama nyuwun pangapunten. Yo ora apa-apa, yo. Ajarin ora apa-apa. Wong lanang kuwi atine luwih lara yen wong wedok wis wani nglebokke wong lanang iki Sri Tanjung. Saestu Kang Mas kula menika ingkang dipun gegonjak kalian Kang. Lugo! Kang Mas. Oh, Gustine salat. Urusan. Sri Tanjung aja goro kowe. Apa kurang bagusku kurang gedheku nganti kowe tresnani Gustiku Siladi Krama? Biyo ban. Rene nyedak. Wonten dawuh Gusti. Sliramu wis tak gaji pirang yuta. Kok ora iso nuturi karo biyo Gustimu kaya ngono kuwi. Gusti menika setya kalian panjenengan lho. Pak nyilih setrume, Pak. Pak ngambil pusakane, Pak. Ngambil pusaka, Pak. Ah. Ban. Nih, Ban. Wis diurusi karo wong loro iki kowe karo aku ya. Sri Tanjung kowe aja goro, aja ngapusi karo bojomu. Mboten Kang Mas. Timbang kowe urip tanpa guna wis wani tresnani karo Gustiku Siladi Krama, luwih becik kowe mati ya jek. Aduh, niki bojone garwane sampean wis mati. Iki nek dinjarno ngene ya ora apik. Tapi dipasane Mbak Mudin. Oh ya. Ya terus? Pun Pak. Sri Tanjung, Katun iki Pak. Gusti. Ora sah dipaten iki, Bek. Gusti. alah gusu-gusu apa? Ket mau dadi mban plongah-plongo. Adet ganteng. Iki lho Gusti. Piye? Iki lho. Ya wis ora apa-apa ae lho aku. Weh, dan ngaten iki anu Pak, meneh contoh sing mboten apik. Nah, nek dadi omah-omah iki dikaya ngopo iku
harus setia sama suami, Pak. Nadyan to dikai pacoban sing abote kaya ngopo, tetep dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, ora tumindak melenceng, ora rusak paugeran. Ya. Niku, Pak. Ditembangke saiki ganti seneng-seneng. Nggih. Tetep Mbak Lilis, Mbak Sulis, Mbak Punjung. Gethuk yuk dados. Aku mau rong meleng kok wis mbok pateni. Wis tak pengen melih. Aja melih. Pengak das dulu. Sore-sore pada bulan, ayo konco padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame do gegojekan. Kae-kae rambulane, yen disawang kok gawe. Kaya-kaya ngelingake konco kabeh aja turu sore-sore. Asale saka tela iku tambane apa? Ala-ala gethuk. Asale saka tela atine rada gelo aja ngono mas aja jagono kadang janji mas aku ngono yo hey yo yo Iramarot.
sak jangkepe Rayogane ditambah salat sunae ya sebrana iku perintah agama nyelingono ning umpak caping gunung yo Jangan berjuang berkeliling anak-anak Cinta oh baby Saiki ono Jarine wis manang keturunan sing suwuk Mas Saiki opo Mas Andi, Mas Lindro, Dawuh Bapak. monggo le kepareng badhe mat